Wong sing sabar lan nampa kahanan uripe bakal ayem sanajan ora duwe apa-apa. Nampa kahanan ora ateges pasrah tanpa usaha nanging ngerti yen saben perkara wis ana wektu lan dalane dhewe. Wong sing sabar lan nampa kahanan iku tandha wong sing ngerti yen urip mung titipan dudu panggonan langgeng. Urip mung titipan dudu panggonan langgeng. Lakoni ae. Soal angel apa penak kersane Gusti sing mentokne. Lek kabeh mok pikir ora enek enteke, nglampahi urip nganggo rasa tresna. Tresna marang wong tuwa, tresna marang sesami, tresna marang alam, tresna marang alam lan tresna marang Gusti. Tresna iku dudu mung tembung manis nanging tumindak nyata kang nerangake kabecikan. Becik ketitik ala ketara, nyebar godhong kara sabar sauntara. Ciutak ocak-acik mrica pala tak nggih dakon karepku becik lek tok anggep ala monggo kemawon.